Meh rahina sumupeng yuweng aruna ka atinetrane aku rapuh sabdane ngekuki ila ringkani kara saketer nggih anakku bocah bagus Abimanyu nuwun wonten dawuh Kanjeng Ibu ngaturaken sembah konjuk paduka Kanjeng Ibu Wara Sembadra. Iya nggih Abimanyu tak tampa ora liwat pujo pangastutinipun Ibu tampanana ya nggih bocah bagus kula Abimanyu. Kalanting kalinggo mutusipana kraminipun paduka Kanjeng Ibu kula tampi asta kekalih mugi ndadosaken jejimat mengkono kulup anakku Abimanyu. Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi ngaturaken sembah pangabekti. Iya tak tampa nggih anakku lanang bocah bagus Abimanyu. Pujo pangastutinipun Ibu tampanana ya nggih Abimanyu. Kula tampi asta kekalih dawuh sesami-sami. Kanjeng Ibu ya nggih Abimanyu bocah bagus. Ndara putri kula ngaturaken bekti. Iya Kakang Semar tak tampa nggih. Kula ngaturaken bekti Ndara. Iya. Nala Garing tak tampa. Kula ngaturaken bekti Ndara Ayu. Iya Petruk tak tampa. Kula ngaturake bekti Ndara. Iya Bagong tak tampa. Wis ora sapodo ngaturke bekti tak tampa kabeh. Nggih, Abimanyu. Nuwun Kanjeng Ibu wonten wigatos ingkang kadiparan. Dene kados wantara timbalan paduka Kanjeng Ibu andadosaken gragapan manahipun ingkang putra pun Abimanyu. Iki ngene ya nggih. Sumurupa nggih Abimanyu putranipun Ibu ingkang bocah centara. Rikala semana Kanjeng Ibu nyempena kalamunta. Ibu kuwi mau ana pasugatan temanten nanging babar pisan ora nyono nggih Abimanyu anakku nggih jebul sing dadi pengantin anakku lanang Abimanyu praptane Raden Arjuna. Gambar arum yen ngandika saruyang gigit lati pangeran paduka ingkang rawuh iya garwanipun Kakang Sembadra garwaku inggih Kanjeng Paran ngaturaken bekti iya tak tampa ngaturaken bekti iya Sri Kandi tak tampa garwanipun Kakang Kanjeng Rama ngaturaken bekti iya Abimanyu bocah bagus tak tampa nggih. Nyuwun pangapunten Kanjeng Paran paduka rawuh wonten kasadran Madukara kados kita Gatya Mengku duka. Menika wonten wigatos ingkang kadiparan. Pangeran. Garwanipun Kakang Sembadra sumurupa nyata kalamunta dina iki. Pun Kakang Praptana papan kene ya kuwi nampa dawuhing Jawata kalamunta pun Kakang nampa wahyu dene wahyu iki bebungah
kang bakal ditampa karo anakku lanang Abimanyu Yangka Wijaya. Aduh jagat Dewa Bathara. Bejo kemayangan menawi mekaten Kanjeng Paran iya. Nggih anakku Abimanyu. Iki ana bebungah saka ramamu nggih. Bebungah kuwi mau mujudake bebungah sangka Jawata ingkang pinaringake marang Abimanyu anakku. Waduh Kanjeng Rama matur gunging panuwun. Mula gage tampan ana nggih bocah bagus. Bebungahku iki mau ora ana liya kejaba, amung bakal nglandang sira nggih bocah bagus. Ayo iki tampan ana bebungah sangka Dewa nggih Abimanyu bocah bagus. Kados pundi Ndara Abimanyu menika dipun cempala jarene arep nampa bebungah lah kok malah dicempala menika kados pundi Ndara ayo padha dilari Kakang Semar monggo dipun tututi Ndara. Jagat Dewa Bathara nggir Abimanyu anakku nggir bocah bagus Angka Wijaya babak punya kulitmu acur mumur kuandamu nggir Abimanyu kowe kena ngopo bocah bagus kowe dikapake nggir Abimanyu. Abimanyu ayo kandha nggir kowe Abimanyu kowe dosa luput apa kowe salah apa karo ramamu nggir bocah bagus nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu babar pindah kula mboten ngrumaosi lepat dosa menapa ingkang kula sandang lepat menapa ingkang kula sandang babar pindah kula mboten mangertos duh Kanjeng Ibu. Abimanyu jagat Dewa Bathara nggir awakmu tatu arang ranjang kaya ngono nggih Abimanyu dosa luputmu apa nggih babar pindah kula mboten lepat Kanjeng Ibu Wara Srikandi jagat Dewa Bathara ingatasi anak ora luput anak ora dosa lah kok dipulasara aja anak dipulasara gerangane mungsuhe keparat. Kandi Malangkri wae ana apa ngrumangsanono Raden yen pancen wis ora gelem duwe anak ora usah gawe anak
Yen pancen wis ora gelem mulasa gawe anak, aja rabi meneh. Iki apa ngerti? Anakmu Abimanyu ora luput, anakmu Abimanyu ora dusel kok dipulasa ora nganti atatu arang keranjang kaya mengkono. Aja bocah mungsu bocah, gerangane wae saiki mung suwen keparat. Wong wadon kaboten pinjung. Wong wadon ki nek perang ki mau ngrayaki kabeh. Wong perang kok njiweli njiwiti ngrayangi kabeh, sak barang yo digrayangi kabeh. Srikandhi mbuh tibamu ana ngendi? Sapa wong kang bakal wani nrenggalangi Arjuna nggone bakal ngajar karo anak rawe-rawe rantos malang-malang tak putung parah. Yah ning talaka katilangit mambang tepas laning pamaneka Ula Dalang ngaturaken sembah pangabekti Penemban Widara Dewa. Iya. Widara Yaksa tak tampa raliwat uja pangastitiku tampan ana inggih kula tampi asta kekalih mugi ndadosaken jejimat. Nyuwun pangapunten Penemban. Kula tingali Penemban Widara Yaksa menika semonipun suntrut. Menika wonten wigatos ingkang kadiparan. Iki ngene ya. Widara Yaksa sumurupa kahanan ingkang dumadi ana widara payung kene dina iki kaya kinemulan mega ingkang nggegirisi kawistara mega ki mau sumune ireng asemu anggulung marang pertapan waru sore kene mara gage mundur iki mengko bakal ana tamu prapane Dewi Wara Sembadra. Widara Yaksa wah
Sabda pengendika panjenengan menika ampuh iya wis esuk kok ya. Widara Yaksa, wonten pengendika ingkang dawuh iki ana wanudya mara tak bageke ya. Monggo kula aturi mbageke mengko to mengko. Wanita sulisting warna sapa kang dadi kekasihmu? Jagat Dewa Bathara. Iki ana panemban kang semune mawa teja anelai. Nyuwun aku kepengin nyumurupi sapa kang sejatine dadi asmamu penemban tepungake aku Widara Dewa. Dene iki pertapan Widara Payung iki siswaku Widara Yaksa. Nuwun matur gunging panuwun. Semune kok ana wanudya nggawa bocah tatu arang keranjang kaya mengkono kuwi mau. Sababe apa nyuwun pangapunten penemban menika yuga kula dene menika maru. Iya. Kula pun rayinipun menika. Ora dadi ngopo ngaku adi ya ora apa-apa. Kepiye nyuwun pangapunten penemban. Menika yuga kula arut tatu arang keranjang dipun pulasara kaliyan bapakipun piyambak. Pramila nyuwun pangapunten. Kepareng boten kepareng kula badhe suwita paduka Kanjeng Penemban. Lho, suwitana kene inggih kula badhe nderek pengayoman. Mboten kok namung suwita upami panjenengan menika gelem ngepek bojo kula ora apa-apa aku gelem dadi bojone Penemban Widara Payung. Ora apa-apa tuwa-tuwa kae nek gemati ya ora apa-apa. Golek nom kae nek ora abrak-abrak ya kanggo apa. Nomo kae nek galak aku ya moh tuwa-tuwa ning gemati karek ngrejekeni. Olah mengkono. Ampun ditampa mawon kenyis-kenyis ngoten niku golekane angel. Aku wis ora keconggang, mungkin kula golek kepil. Kados pundi Penemban kula badhe suwita ampun kula nderek paduka arep dipek bojo mboten napa-napa kula nderek. Yo mara gage pepungkuran kene praptane Raden Arjuna. Katone ana satriya nanging ngasake marang kasudi piyamu. Satriya becik nanging kumalungkung adigang adigung adiguna kaya semune lagi duka. Sapa jenengmu Arjuna? Jagat Dewa Bathara. Kowe ngerti kang dadi jenengku. Kowe ngaku sapa? Aku Widara Dewa. Dene iki adikku. Lah kok kae bojoku ana kono kepiye? Sapa? Aja ngaku aku bojomu. Aku dudu bojomu. Aku ora kenal karo kowe. Ora kenal kepiye. Wong dik wingi kae bar mlaku-mlaku bareng kono kok ora kenal. Mbuh. Ampun dipercaya. Menika hoak. Gurung aku. Kula mboten tepang kalian satriya menika. Satriya elek kaya ngono kok apikan iki senajan to tuwani gemati. Sembodra, aku ora kenal karo kowe sapa kowe? Srikandi. Mbuh. Moro gage rene diajeng. Mah. Ngwabrak apa? Wong wis talene kaya ngono kok dieloni. Mending melu sing gender. Mbok rene. Mah. Nyuwun pangapunten Raden. Wonten wigatos menapa? Semunipun paduka menika duka yayasinipi. Nyuwun pangapunten Raden, menawi paduka badhe duka menika wonten boten wonten mriki. Nanging nyuwun pangapunten wonten blabar kawat menika. Wah, ora gelem lunga gaglak limpam. Wah.
Wah, apa apamu? Kowe bakal nyamah marang asmane Begawan Widara Dewa. Aja Widara Dewa mungsumu, aku mungsuhe kelakon tak. Untapke nyawamu. Wah, gaglak limpamu kowe ah. Wow, wah. Bima Kurtoreh kakiri-kiri Abang Praboto kawal ekar ruket keket geniro andon yuda Raden Arjuna mewah buta reksasa awit sangkana Yahnayu Baskara Titi Mangsa wis wahyaning Titi Mangsa dumawahing kodrat Sang Yaksendra Badar Raden Setyaki ya Sang Singa Mulangjaya. Setyaki iki. Lah kok semune Dimas Setyaki ngetutake Widara Dewa nyuwun pangapunten. Menawi paduka menika kanthi netra pengawak, kanthi netra paningal batin, kula aturi mesepadaken sinten Widara Dewa menika kula wau. Ya jagat Dewa Bathara aduh Koko Prabu. Satriya bagus ngongasake kasudi biyamu, ngongasake kaprawiramu nglempuruk tanpa daya kaya dudu satriya. Yen pancen kowe ngaku satriya ayo ngaduga jejeg karo aku senajan to aku wis tuwa kaya ngene ora bakal digrik mungsuh kang dadi satriya. Aduh nyuwun pangapunten Koko Prabu. Sapa Koko Prabu? Badar Bathara Kresna.